Lagi ora panggling Nyai, Nyai Ndorowati. Kok ngomong apa? Kulan turu sana sama tawe. Ning mangsuk mono mangedil lumayan ana sasmintaning sun jagat masesane ngobathara. Kok Prabu? Kok Prabu Baladewa kula aturi sare, kula aturi nyiram mawi tertaning Banyuwangi. Modar. Pakde Mandura mlayu-mlayu nang ngopo, Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kondo karo Antasena aku sing bakal nglampungi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngloe Bagong kok. Kusik, kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena sing ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngerandu gumbolo Pakde. Antasena kok kasatane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe kok ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding Pakde. Kasatianku ngerandu gumbolo. Pakde golek sapa? Golek budhe apa? Ora. Kula sampun nanting dateng anak kula Kunworo Triandi, anu Wolo Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Ayo sing arep minggu sing buli mulih. Pripun? Wara Drupadi diparingke nama mboten. Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Ku terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya, lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya, iya. Ya iya iya piye? Anake iki dikekke apa ora? Kok ya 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 ya. Kula kei wektu 2x24 jam. Suwe timen le wayangan iki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya ding, telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sanggon kon. Biyen kratone pesing mbok men. Asli kula ragu ya niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkel wana tatyala salah sati wana. Lah kok tadi Bagong ucapnya kok yang ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap pedes sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada. Oh anggap apa yang ngatasi kowe derajat yang ketibal pintu likur mengalik nyala meripat. Yang ngatasi kowe yang batur kok ngelamar karo putra ratu kowe orang ngilo karo gitokmu. Orang ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Ngomong kok wanton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arepa ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arepa rupane bagus, nek ora dijodhok karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu.
Arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke ro sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedok ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangel amun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong e ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenang. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unak-unake durna, ha to? Mula sampean ajeng napa saiki? Sampean ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Begawan Tuna? Wela, biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese bondo yuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan rasa ngeleke. Sampeyan ratu ra di keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng njodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang sing apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Orang-orang ini orang metu pangunak-unak yang hatiku. Oh, orang, ah, oh, ah, oh. Nek pancen wani metu jaba. Oh, iya, iya, oke, okay, oke. Okay. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pandhira ditemtokke. Kekuatannya Bagong. Karo Begawan Durna yang menang sapa. Oh, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kaya ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Eh, begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Roma Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo, legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Ya, ya, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Ya, ya, ya. Beres pokoke gayeng. Ya, ya, Bagong.
Nyuwun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing hati-hati. Begawan Durna sing hati-hati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatoke njaba. Aku iki nek aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono njaba ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datra. Ayo metu njaba Pak. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Loh. Se, hop sih. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku rame mana melu dodok kamu to kok. Jan keparan tenan iki. Balani, ayo tantangan balani. Oh iya. Yen ngono kowe. Uga ngarepake para Drupati, pancen kepara nyoto. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa? Sayembaramu sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katetene Begawan Durna? Wenang, boyong Wara Drupati. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu jopo, legane ati. Ah, ora iki. Pono kawan ning para Pandhawa. Kladuk gecul kang mora lucul. Lah ora kenyana-nyana lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sanggyaning para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal aku wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggap aku bisa nandingi Sata Kurawa? Ya aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang ora gayeng perang karo Kurawa. Ya titen ana tandang ana Bagong legane atiku. Keperanggul munggu ngayudo kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya munggu ngaloko. Oh lu ora pangling iki kaya Setyaki dasar Borojoto satringgar Borujiran Den Setyaki. Weh lah tala lah kok kaya neng kene. Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang ngendi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikara karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing tau dene abang. Ora minggat tebak darah bukini margane patimu lino pangendamu hilang dompetmu hei Kartomarmo. Oh,
Gatot Kaca. Dasar kepala nyoto. Mati we. Mati. Oh, waduh. Mati we. Waduh. Panglinge iki Anoman bareng ning Pancala. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong nyeni song kelanggae. Kuandani Sariman. Sariman aku Anoma Anoman. Mati dene aku panggau tak ayoni. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Le, kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatut Kaca. Sirah kula dicekel kalau Kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrebek mak kruduk ngono. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman Balanggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur nun Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le nggih ngesaken dawuh sono barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe iso diajar aku ya. Ora wedi mungsu sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan.
Or kudoro iki. Wah. Dasar para nata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Demit-demit. Kakang Dursasana. Or kudoro piye ndi, Bagong? Bagong iki podo kawanku. Sopo yang harap gedasi kalau Bagong? Aku sih orang terima. Wah, omong kamu kaya wong mendem. Iya ngek. Iya ngek. Satrio kok iya ngek. Mati dengan aku. Wah, tidak mati weh. Oh, kaya apa aku sih yang tekanin mati? Iya. Ayo. Isin man kula. Ka isin piye? Kula majure kae golek Gatut Kaca Senjaki ketemu Wale Werkudara. Lha kok se ta? Werkudara barang rene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora lho mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun dhe Mas? Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Oh, Bagong. Ora minggah sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadimu parat kowe. Ribu. Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah, isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki kepalan karepe dhewe. Ha! Aku mau nek dibukake ngono ku. Oh, kaya kelingan jaman sing suwe-suwe aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe aku wirangan aku. Bawa dulu terus nih. Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin kula. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkuni ki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ra ana kula. Mesti wis nyelingkrek.
sampean niku cangkem elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Lho inggih nggih iki, ha. Bagong. Yen manjane iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe, Bang. Iki ora panglim Yai, Yai Ndorowati. Kang Prabu. Kula antun isaran sampeyan ta wis. Ni mangsuk mono mangadil luwe ana sasmitan ingsun jagat wasesane Ubathara. Kang Prabu. Kok Kang Prabu Baladewa kula antun isare, kula antun nyiram mawi tertaning Banyuwangi. Bodar. Menawi Kangga Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu. Iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tataran. Lah kok malih Ratu Durwati. Kangga Prabu sampun paring mangandika ingkang mboten sadereng. Menika ingkang raying Durwati ya Prabu. Ingkang raying Durwati. Durwati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Etan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kakang Prabu, menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ginakaken senjata cakra. Apa? Cakra. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun duwur senjata cakra. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah? Menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kakang Prabu. Kakang Prabu. Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun putihaken iblis gelandang Nenggala legane ati wae. Janaka. Unten Dram. Janaka, unten Dram. Siadi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iki aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ora ya aku ae. Kok ora Prabu. Koko Prabu. Pindeng. Winggeng rai menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Durwati mboten dalem papan menika. Ngowo Prabu. Nggih. Kula antun nyiram tenang sabar. Menika Koko Prabu mboten mangkene. Ora mbanyan iki ardane kampung ora bisa mriki menika ora bu. Iki kok mengko kok Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mulaan Bagong. Ning mboten ten. Ora. Mboten ten mangkene ingkang semangat nampane. Kok ora bisa mangke ngaturi wae kok. Ah, kowe Bagong karepe iki.
Pakde mlayu-mlayu napa, Pakde? Pakde mandura mlayu-mlayu nang ngopo, Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kondo karo Antasena, aku sing bakal nglampungi, Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak mulang nang Pakde. Pakde mandura. Iya. Pakde bule. Iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo, Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngloe Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatrian. Kasatrianmu ngendi? Pringgondani. anu. Ngrandu gumbul kok, Pakde. Antasena kok kasatriane Pringgondani iki gosok. Karo omah dhewe kok ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatrianku ngrandu gumbul. Pakde golek sapa? Goleki budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora mikir nenggolo dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosipun bapa pembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus. Rata tangan gugu ngarepe dhewe menungso kranjingan. Wah, lha kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja lalu kendaraan dening tangane Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah ora tenan kowe pake. Ayo pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang antian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa cacak lakonane. Nek sinuwun mandu arep mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu bae. Kecandhak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali.
Nyaketen iku bali. Yo. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le muleh. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Pluitiwo. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Pluitiwo. Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Dirdana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi dikarep dening Bapa Penembahan Durna. Nek nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Dirdana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus? Kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Neng kula ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Glandang Nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurdakura rero nanggono magawya gelar Om Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira wisa gawe srana munduring para sata Kurawa Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit Narindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora san dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestokaken dawuh. Terus jemeno, wonten paring dawuh Rama. Mbakyumu atur ana tindak mrene. Oh nggih ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus jemeno. Yeah.
Wanatya Yutama ngambar arum. Ngambar arum Sangkusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika. Drupadi, wonten paring adawu Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negoring Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Terima pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jrone kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak rumiyin kalian Bagong? Ya sakaremu ngono. Aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nuni nggih ngestaken dawuh. Wis ngono. Bagong, nun. Penake. Durung apa-apa e. Wis kon menake. Ana kawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karena Mas nek angel tenan nek omong nek karo wong wedok nek lagi pertamae kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mangkene sinuwun punten dewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lel tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane. Upamane sing jeneng Tresna kuwi jaran saka kulina. Aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki meng upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek sing mbuta dewa rawuh anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula momi dadi kere. Luwih sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kuwi becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub. Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu kowe. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabete antaraning Panakawan kali bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Lek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora usah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi.
Kakang Mas Bagong wonten dawa. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jederku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane nang omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anur Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken mancing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Inggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken. Raden, Raden mana? Kamas. Abdi dalem arep ndi kok?